Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Anta khadana wa tafadana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man asbaha li umurid dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allah. Wa man tesapane wong ku asbaha iku tangi esuk sapa man. Dakhala tegese manjing sapa man fi sabah ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya iku haziran kok susah. Dhisik esuk tangis mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti faqat asbaha. Mongko teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng ala Allah ing atase Allah. Mun kabeh mlebu niki mulai jelas. Pokoke tangi turu sumpek mikir dunya berarti sakhiton ala Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Mulane ajaran kula guyu wis bener mun jenengan ngandel kula wis. Esuk tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk wis jamu bojo wis. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nek sumpek faqat asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget guys. Pokoke nek sampean ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek delok TV, delok TV ra apa-apa. Tapi aja delok gambare iku jenenge seneng. Seneng perkara gambare, ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000, kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Tak kandhani. Dhuwit iki haram nggo nyaur utang. Mergo utangmu wis kakean, dadi tetepe ora cukup nggo nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek, dadi senengem ngenteni iku disuap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy, napa? Suatu saat nak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Mergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mbek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to? Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen luwih maslahat to pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Dieling-eling nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Wis mbuh piye carane? Sing penting aja maksiat. Ya sing penting aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adike Anas, Anas bin Malik dhe adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar ku pas dolanan manuk. Ya cara mriki kira-kira manuk bedet, nuher iku manuk cilik, mati dituwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Cung kabare manuk piye?" Ya Umar ma fa'alan nuher masyhur. Tiap Nabi ketemu muni, "Ya Umar ma fa'alan nuher." Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku, umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi koyo wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener, waya beku nasirron min khaufi adzabi. Nak nangis ku dhewean perkarane wedi siksane Allah. Dadi nak dalu sungkeman mbek pangeran nangis eling dosa. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis, kesane iku ngeluh mbek kodhok-kodhok. Lah nek dhewe guyu malah perlu diobatno. Dadi Kanjeng Nabi ku wis pinter banget. Nak dhewean iku ويبكون سرا من خوف عذابه. Nak dhewean iku nangis mergo wedi azabe Allah. Mergo mau nak dhewean nak guyu malah aneh. Ini penting kula aturaken karena dawuh Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena كثرة الضحك تميت القلب, kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsiri ku guyu ning أمور الدنيا. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah, niku malah dadi wali. Ini ku masyhur. Nabi nate khutbah, mimbar niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah, saking senenge Nabi itu يتمايل يمينا وشمالا. Jadi Nabi ku goyang-goyang يمينا وشمالا go nyritano. Donya ku wae Pangeran. Sok ben langit itu sak mene di. Nabi yo nyontok ngene di. Langit di depan kekuasaane Allah mu على ذي. والأرض على ذي. والبحر على ذي. Nabi ku يتمايل يمينا وشمالا. Sampai saya ning shaf awal termasuk Ibnu Umar cerita, niku udah mulai mundur. Wah, tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu ya ana kacune. Jadi semeneng Nabi ya. Sampai حتى نقول ليته ساكت برسول الله. Nek diterus-terusno mimbar iki. Di Pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati duwe semangat kok nyifati Pangeran dingin. Wah, enake mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati Pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati dunya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nak wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang ku sampai sahabat sing shaf awal muni أساكت هو برسول الله. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyange nemen. Nah, mimbar sakniki kan kokoh-kokoh to nggih. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalig di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi teng di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalig pidato di masjid nyritani neraka. Wah, neraka iku panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Pokoke neraka ceritane seru. Dahsyat. Pokoke neraka itu kok dahsyat. Pol. Mbak Sayyidina Ali diparani. Diparani, lereni lereni olehmu pidato. أتعجز عن وصف مخلوق مثلك. Oh, nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ono sing iso lolos. Sing dahsyat iku Pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini ya biasa saja melihat neraka. Mlebu ya mlebu wae, nek ben metu ya metu, nek ben terus ya terus, wis biasa wae. Karena neraka saya sampean saya kita bedheki. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim, cek waras kula. Saiki apa bedheki? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Terus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insya Allah kita semua ini nggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman, wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman, wis yakin kan kowe pede banget. Mereka Pangeran iku ngilani kita sing ngoten niku. كلا سوف ثم كلا terus كلا لو تعلمون terus malah pas لترون الجحيم. Pas ilmune tok ilmal yakin, pas wayahe لترون الجحيم, wis wayahe mlebu napa? Neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin mbek kula niki dawuhe Nabi. Neraka sing koyok ngono dahsate, kula baleni malih. Neraka sing koyok ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan neraka كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Kulit wis siset diganti meneh pun kuwabe ليذوقوا العذاب. Wis larane pol neraka. Tapi ini kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi وإن النار لم تأكل أثر السجود. Sebagian riwayat. Wa inna wa ta'ala harraman nar an ta'kula athar sujud. Kowe kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wes kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngamuk. Lha kowe nyifati neraka gegere ngono, wong neraka dhewe ora wani mangan asaros. Kene dhewe ra roh. Misale Mustofa lah iso bayangno wis kecemplung jebule bathuke iku ora kobong. Lah nek wis ra iso bayangno dibuktekno Pangeran dobong pisan. Wong anak indadoni abdi bi. Aku ora tau bayangno mlebu neraka, ora krana sombong, Pangeran iku anut done kawulane. Nek sing ora bayangno wis ora usah mlebu. Lah kowe wis bayangno ya wis mlebu ae wis kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sahih, delok teng Bukhari, teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kula athar sujud. Sebagian riwayat wa inna naro lam ta'kul athar sujud. Neraka iku ora iso mangan atharos. Lah terus Syekh Imam Nawawi sing aran Majmu' mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo simahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sak roh kula mulai dhisik ulama maknani alamatku nur. Nur guys, pokoke nur. Nur iku ya ora ireng-ireng guys, sak roh kula. Lho pokoke ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku ya wis gak meyakinkan. Iku tau sujud ta ora potongane kok. Utawa cara kula dadi wong fikih drengki, Mustofa iku ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Ora sujud kok petek ora. Ora sah lho ora petek. Ndak, artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Gini ku ora doyan athar sujud. Lah coba asare sujud dari Imam Nawawi, umume ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran simahum fi wujuhihim. Kan disebut wujuh. Wujuh itu ada asaris sujud, Pak. Terus dari Imam Nawawi, wa arju ayyakuna dzalika sab'ata a'dha kama warada fi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi. Muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu, yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak Pangeran nyiksa miliksa misale telapakan tangan kan sing dienggo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said, aku mari basa Jawa malah roh, iki jenenge Said. Nah iki adut apa mesti jenenge? Lengan ya. Lengane protes, Gusti, epek-epek tok ora iso sujud, tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epeke ayep, anyep kula panas. Piye-piye kula niki penopang. Kan iso panjang. Engko gulu ya protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndase wonten gulu. Wis mbok lah kok pokoke ngono. Tapi kok ora ono hadise bangsa. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan athar sujud. Apa lo? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Mbok asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi athar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asiklah wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Nggih tengene Yasin apa wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti engko angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetep di rumah Pangeran. Tapi sekali ke dia asar baru, ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridem ya di pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Dadi terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. طوبى لمن مات وماتت معه ذنوبه. Masyhur tenggene kitab-kitab. طوبى لمن مات وماتت معه ذنوبه. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergermuan, kowe mati, tapi kan iku jek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe. Kowe wis mati, kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki, ya dosa terus إلى يوم القيامة. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati, sak dosane yo mati. Ya mau istilahnya tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau iku abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane kena dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae kayak tua tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis to tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane kira usah ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dekne ngarang buku keliru, dekne mati. Bukune jek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk ونكتب ما قدموا وآثارهم. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng Pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak ning murid. Ya podo, akan saya dapat ganjaran إلى يوم القيامة. Itu kan sama diulang dua kali oleh Nabi. من سن سنة حسنة ya فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. Tapi ya sama ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم. Lah itu jenenge ونكتب ما قدموا وآثارهم. Dosa iku ya ditulis lan sak bekase. Amal apik ya ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang أثر sujud itu yang mana? Ya ora terus, pokoknya Nabi ngendikan nar iku ora doyan أثر sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa من أول الأمر ra doyan? Muga-muga من أول الأمر ra doyan. Jadi bareng neraka roh kowe, terus kowe tau sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tau sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin-mukmin sing kakean dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada أثر. Lane الدين الرواية, ya agama iku riwayat. Nak Nabi ngendikan neraka ora mangan أثر sujud, kowe kudu yakin neraka لم تأكل أثر sujud. Mbok piye carane kita harus? Penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning Pangeran. Mulane wonten wonten Syarifah, Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Ini nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat لا إله akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat لا إله إلا الله kok diobong. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek Pengeran. Lah ya ngono kalimat لا إله إلا الله kok di Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ra doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau halal? Kok doyan? Cek oleh ra sopan. Normale ngono. Wis kowe kudu yakin anggere wong duwe iman mesti neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lah iku masalah. Akhirnya ulama bahas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Salah sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhno ulama. Ora iso Kang, neraka. Neraka mangan أثر sujud. Kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe Pangeran. Saiki sing gawe di aturan, cung kowe aja doyan wong sing tau sujud. Lah iya ora doyan selawase mulai awal. Apa ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu neraka. Tapi nak ngincipi tok kan suwe-suwe dilebah, ngger suwi-suwi ra doyan kan. Mosok ora duan suwe ra dilepe-lepe kan yo ndekne kan yo lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepe. Lah mulane cara kula yakin anu yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuhe Nabi kowe kudu iman wa innan nara lam takul athara sujud. Sebagian riwayat luwih ekstrim wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula athara sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lha kula suwun nak sujud iku sing tenanan wis. Pokoke dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenengan ngantil kula. Anggere wasjud nggih kudu yakin waqtari. Wes aku fasik lah. Kowe ora usah ngaku fasik, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujug. Wong fasike terkenal nek ngarep iki iku yai kula nudang fasik. Wis ero. Iku ora tak, iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fasik matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fasik wis terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondo kan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin wong fasik wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham nggih? Ya ini padha wae ora usah ngandani, padha wae nang ngene wong biasa wae. Piye-piye ukuran ning gone Quran iso mben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sok ben ning ora-ora mahsyar ana tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas, pas sujud iku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tau sujud ikhlas, ikhlas pokoke tau sujud ikhlas. Niku mboten kejengkak, nggih saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Jadi dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud. Tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat koyo yoga. Fungsi sujud jari perada mbok kono lah wong ngalir darah terus aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat ku gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lha kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene-ngene. Cara jenengan setuju ta ora? Aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene. Nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan ukhrawi. Dari segi itu kita percaya. Tapi kowe nak percaya akan-akan salat itu fungsinya kaya senam yoga, yaiku fungsinya kowe rido salat mau fungsine kaya senam yoga, iki peregangan iki opo-opo. Aku yo bingung nek roh. Pasti peragaan. Nggih wonten ana seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomongi ini bingung kabeh. Tapi kalau ya setujune ben wong ro nak sing digawe pangeran ono hikmahe. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kowe tau senam yoga, Mas? Kowe kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi yakin ya. Mulane kadang-kadang kita ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten napa-napa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua thariqah itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andekan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto'u mastatu yaqinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah. Ar-rabbu wahid. So ben trene nang akhirat padha. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia, Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhir. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun, Allah Musakhir yang ngatur, neraka musakhir, surga musakhir. Mulane kula nu ndarani Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lho iku bener, nak amal yo entek, blok-goblok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok goblok. Rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati, stroke wae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku, ayo karo Mu'tazilah tak neraka. Lho nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Iku cah cilik ya roh, tapi nak rahmati Allah la tanqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh jek pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nek Allah pangeran, Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani ki darani ngono, kafir. Makanya bener Sayyidina Ali, fa inna rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba kan ning akhirat imanem apa kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darani Allah apa? Rabbun kan? Darani swarga. Makhluk. Bedanya apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurang tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lah makane wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong, susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai, wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tanqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal abad. Enggak bisa selesai. Mulane kowe kudu yakin yen neraka lah kok aja selawase, engko diterusno tenan mbek pangeran. Kowe yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ora salah. Ahli ibadah dene khusyuk ora tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ora tau maksiat, ora tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes dene. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal ngamal 80 tahun ya swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamalem terbatas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan. 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusuk wis kadung utange akeh. Ora kan mas bulet. Coba ayo cilik ora apa-apa kan yo. Puber pacaran gitu. Terus omah-omah nerantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur wis akangelan. Wong utangi bojo ya utangem, utangi anak. Utang. Pas sampe tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misale kowe zaman nom mestine iso sujud metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ora iso. Artinya 80 tahun dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena pirang tahun kan, ngamal kira-kira sapa pangeran. Ana 2 tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ora cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan gak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Kalau nggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek jog-jog aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja mbek dikeki wong akeh ndi? Kathah dikeki wong. Lha iku agak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmate Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh, kasus akeh, kok urip. Prestasimu mbek rahmate Allah akeh ndi? Kabeh wong wedok sepakat, di bojo sing mapan, aja di bojo ra jelas. Wes kaidahe ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmate Allah jembar. Padahal konvensi mereka, keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafa kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah jembar. Wah, kula sering. Wah, wis kula nu duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya udah kurang ajar. Gus, anak kula niku jenengan golekno bojo, Gus, sing jelas. Sampe ra jelas kok golek mantu jelas. Oleh kurang ajar, dekne dhewe ra jelas kok yo mantu apa? Lah saya tak apa jenengan urip jelas, modho ra jelas ya. Biasa mawon, sing mesti jelas rahmate Pangeran. Liyane iku mboten. Lah, Kanjeng Nabi es Nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter, kaya kasusnya Pak Quraisy siap wingi. Nabi jan nate ngendikan, "Cung, lan yadkhula ahadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo, "Wala anta ya Rasulullah?" Meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya, wala ana, aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh, illa ayyataghammadani Allahu bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik, maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau, utang ra nyaur tau, opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah kok ora tinggo piye, misale Ruhin diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kah masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas masjid. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate dikekno masjid, jebule dikekno kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering kan takoki pengurus masjid. Gus, teng masjid wonten kas 5 juta. Gus. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora? Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nek ketemu Pangeran aku tak jawab apa iki ngono. Perkarane ngadepi Pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim, ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid ya unsur rifa atau insorofa lil masjid. Misale amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifa lil masjid. Dadi nek dhuwit kas masjid dienggo balik ora oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rodok modern, masjid wa masolihihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak ganggu kas masjid itu terus door to door ngger wong parani 10.000, 20.000, kan malah ra karu-karuan. Mulane tak omong, wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Engko nak ketemu Pangeran aku sing tanggung jawab. Lah jenengan kok kedel lho, aku mbek Pangeran piye-piye Pangeran luwih apik timbang kowe, dadi aku luwih. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku ape kapundhut itu nggih guyonan ngono. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Mergo Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane ning gone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu ndak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku nak aku salah aku jek ngamuk. Nak Pangeran ku apian. Aku mulai cilik sering salah itu dikei mangan. Ya bapakku kadang aku salah itu terus dikei mangan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi itu. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan dirinya sendiri. Wah, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak, bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu ketika mane bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dekne kuwi. Baguslah kalau Allah sendiri yang bisa. Fa innal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo, sing apian nak roh kesalahan iku anane kepengin nyepuro. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab bi nafsihi. Cocok. Lah kula ya ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit nggo salam templek mbek mubalek, oh geger so bahsul masail. Tapi nak ketemu pangeran kan aku sugih, ha dhuwit sakmono. Ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita, jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran tak gampang di sepuro pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana wong Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu? Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam jare Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa ndak? Napa ditakwil apa ndak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk. Semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra nggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saya maknani itu. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman ku nganggo tangan ta nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jare Mustafa. Oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kena mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delokan ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan Mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng Sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok aja oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwahi fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Ayo maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane ora ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah lho, iki mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan yo ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanane Gus Bak. Mungkin tangan kirine. Kan yo maksudnya iku yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen ya disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh lughat dari Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, "Hen nyileh HP-ne Hen tak gone SMS Mustafa." Nyileh apa njaluk? Eh lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Hen nyambut sepeda montore nyuwun bengsine. Mergo nyileh iku tarife ma'a baqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Hen aku nyileh sepeda montore njaluk. Lah iya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi pangeran. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabu iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin ta wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma iku wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon, nak pemilik iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tau njaluk. Senajan to aja sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas ku motive ora waroki tapi sombong. Moh buta wong li. Wong li. Urip kan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep nglarang njaluk. Yaitu duduk perkara nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama, comi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni, rumangsamu ning donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lho saiki bayangno mukmin medhit iku dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lho cek elek waroki wae kok suudzon wong sak donya. Dadi wong iku kudu mikir. Nah kecuali dhuwit sak miliar. Iku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine jek tak rokok iki tekek kok jek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suwane-aneh. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal wara'i lasuhton. Ana wara'i sing malah digedhingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasap iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo suudon, yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mok perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat, kecuali sandal karfil, bopo andalan dakok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe, kan ana ma'ruf, ma'ruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato, mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misale ben HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone Ruhin. Ya ora oleh meni. Hen iki gedang piro? Hen, 2.000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro Hen? 1.000 Gus, bayar neh. Sesuk Ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih ya ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa kowe? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sekhon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sa'iril uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya ki lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariroh. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariroh. Mulane nggih biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun diceritakan dalam putri Bariroh, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariroh wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariroh dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariroh itu cadalem terus kadang Ansor itu sakit cadaleme Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbah Mun karena sengitmai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cadalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cadalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirane sahabat nang ngekeki Bariroh mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja, hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariroh tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariroh ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Ya kan ya misalnya Ruhin ya gedeng tenan. Misalnya Ruhin ya gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan ya malah lucu. Sobe ora usah pamit, duwe teh ora mbok. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iku goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh mbok jupuk tanpa pamit. Bangsa sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu yajri fi sa'iril uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang wis tok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas. Bayangno sing ora patas. Kene numpak kok Giwangan. Kula sering ngriyen numpak kok Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyilihi kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Wong kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggep ae ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalil amri kodho. Pak bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawak bisa apa? Bam. Pokoke wong ora usah sok warok sok zuhud. Kula sering ketemu warok, kula mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok luguh aku ngekek luguh ke salam tok. Terus ke mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridane. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat dzalika fi sa'iril uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'ato di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kathah. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'ato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akad-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Wong kula nate sarang dolan teng kula-kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sangu 50.000 rumah tuku bakso 70, walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kos-kosan gugus untuk arto. Piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah mergo dene pede wong sane 50.000 sebuah iki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'ato itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Nggih to, misale kaya Mustafa nggak sap sandare Ruhin, nyongkone jek akrab, jebule cah iki wis gedhe, wah asem. Kan salah duga. Kaya kowe lha bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas, wekmu bar jebule kowe njupuk duwe bojomu pas rukun. Wek bangun. Wah, salah duga jebule. Kan yo lucu mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya syara. Hebatnya syara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'ato ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad ra apa-apa. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kowe. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misale Ruhin gak duwe dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni, "Bu, utang." Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nak utang kudu jawab di depan. Perkarane. Paham ya? Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muin nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halan iku haram. Dadi misale ke marung, Kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlake sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu ndak boleh. Mane nak utang sing sopan kan yo, dadi sopan di depan apa. Tapi nak halan yo mlete lalas. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kulo nu nate ngandani tiyang apik-apik dibantah. Dadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ra mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu duwe tangga temperamental. Nak tukaran mbek tiyang beto bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, mbek kula hormat. Kan nak tukaran rasa go bendho, ngono iku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong dari awak wong awak nek gak nggo bendho wong ra wedi. Waduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Dari alasan jenengan wong alim Gus rasa nggo bendho wong wis wedi. Lah kula. Bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bendho kayu-kayu to. Gendho benda tajam am. Saya ini serba kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjekno ngamuk. Pokoke bocah temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan, kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan, dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora ro rasane disopan. Dadi wah, kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora ro roke terus katokan cekar, klambenan, rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngene iku ora usah mbok loro. Ngono iku ora pantes, ora usah ngono. Kiai wis kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane wis rokok ngarep omah. Gak kelambinan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak niku, bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi kan, ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isuk-isuk jek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kawulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep swarga lah dene arep-arep apa. Ya wis ben marung. Ben itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak, mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tak bar. Bagi ambek alim ra alim, bagi ambek sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ngene. Ora usah mbok komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Templek. Mbok yo wis barno wae. Sanggepe warahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mergo nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah aku ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora gawe gampang donya malah faqad asbaha sakhiton ala Allah. Jadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Wah, mulai saat ini kula suwun, kowe nek urus seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo, ya menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge menghindari tanggung jawab. Mas yo kowe ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mire sangka bojo wae blojo kan menghindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab nek adekne duwe dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora duwe dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan? Nah, ngindari konflik iku ibadah. Ane kula seneng nek ana bapak esuk-esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk-esuk kok ngopi lho, Lek, gak digawe bojomu." Digawe Gus, tapi oleh nyukur duer. Kula seneng beda ngawak-awak. Nak ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku kolah kalah ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele iki jujur. Jenengan wong alim, wis ora sanggo bedho wis dihormati. Lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener. Tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqad ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wa ing atase. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa ora rido be Allah. Li anahu koron sak temne man iku lam yardo berarti ra rido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, nggih. Butuhe iku napa? Happy, lupa masalah, nggih, lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mulane kula seneng guyon niku ya tak elmoni. Jane kula nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipateni. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur dosa. Saenakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bi qada ilah lan qadae Allah. Walam yasbir lan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bi qadarihi kelawan qada qadare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li ana kulama krana sak temene sekabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bi qada ilah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare. Mane dawuhe pangeran apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh wis ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la ta'sau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macem-macem ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodoh. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngidmati umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing di layani. Tapi ya di status iya anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR, Gus Bah iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rontok dunia terbalik mau. Khodime alim, makhdume. Lah iku sing perkara, kasus sing. Sok khodime alim, makhdume sing dikhidmai. Iku ora oleh diterusno. Jadi Pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nak sampean ora usah anut wong-wong sing berlebihan. Noto ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku illa man atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Loh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong mok trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasien. Kowe ditakdir bodoh, iku ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh Pangeran likaila ta'sau ala ma fatakum, sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe, sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah damel napa qada qadar. Mulane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah uripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman, Kang. Cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup, kan terus dadi repot, Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to nderekne ora seneng. Masyhur dawuh. Zillatan litabi wa fitnatan lil matbu. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku pun. Tapi kula tetep darani salaman tuh sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dzillatan litabi wa fitnatan lil matbu. Kowe wis kadung ino ndilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR didekno. Makanya Abdul bin Mas'ud itu noto ati nek ana santri derekno dekne ruhu, kowe miri yo. Kulo sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, teng Pati nggih biasa piyambakan. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, nggih kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis nggih biasa mawon. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya donya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus ra duwe, lunga ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah, nak wong alim mulya donya akhirat. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya, nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menuso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabi wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Hen kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muni nggih tenan, Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya wis iku. Nah. Ternyata bengi iku Ruhin nyulayani janji, ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten ne. Nggih bolak-balik Ruhin bodoni kula, mangsa ora tau bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apane wong aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah, aku dibaturi ora penting. Ruhin ngurusi keluargane penting. Ya sudah selesai nggak ada apa-apa. Itu banyak. Tapi kena ora gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kulo biasa, beto mobil, beto penderek nggih sering. Sangu 1 juta nggih sering, sangu 20.000 nggih sering. Wis pokoke tau kabeh tak lakoni. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi dzillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Njupukno sitok bar iku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah ya apa sih? Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya, semua masyhur ra kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sofyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, apa afatul ilm, termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau mergo nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau Bu Ruhin bojone loro di nunggoni. Gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk, akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan segala resiko bojone terlantar. Padahal sebelumnya terlantar kata bapak parah tuh. Lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh seni. Pokoknya kuncinya aja sampai dzillatan littabi' wa fitnatan lil matbu'. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Pun ya Al-Fatihah. Alhamdulillah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha sinata. Alhamdulillahi mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha sinata. Alhamdulillahi mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha sinata. Alhamdulillahi mizan wa muntaha ilm wa mablagh ridha sinata. Alhamdulillahi mizan.